Assalamualaikum. Saiki aku arep belajar gawe jajan pasar sing jenenge lapis. Simak terus video ini sampai entek lan muga-muga kabeh sehat, bahagia, berkah sembarangi. Amin. Bahan lan cara gawe ini. Ya iki, lapisnya wis mateng, dicerne adem dhisik. Lapisnya kroak. Ono tangan cilik sing nyuwel lapisnya lan gak sabar mangan. Mas yo iki cik percobaan perdana, tapi rasane wis lumayan, cuma rotok lemes. Matur nuwun, wassalamualaikum.